nek sapa ki. Nah, sing aku tak saling sik, tak saling karo bapakku semen. Nah, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sepi baleni nah. Mula salam sunah Rasul jawab salam kuwi wajib. Nah, aku komblok ora ngajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nah, saged ya panggih bareng sedherek sedulur wonten ing Dusun Mangger Mas niki nggih. Nggih, nah, Sugeng Riyadi kula ngaturaken luputi ya Le. Teng mriki kula niku diaturi kalih Bapak Kusmen. Rekam biasa. Supaya paling panglipur. Dudono pun aku. Aja suwe-suwe kok. Dolan